Wah, hingga muga-muga tekan sate tenan awake dhewe iso mangan enak Pak No iki. Wis engko los hingga ya. Tak Pak Dudu sih. Heh? Tak tuku. Wah, gampang kok tak wae duwe neh. Trimo. Engko. Aku ora ndek rokok terus tak tukokne rokok. Iya, ya wis ta. Kesenenganmu apa kuwi ora masalah. Iki emang ikhlas tenan ya, Pak Duk? Ikhlas wis ta. Los engko dipangan bareng-bareng. Kene lho, kowe luwih kene lho. Kene lho. Rada rene lah awakmu lah. Engko kancane yo ben rada mambu ngono kuwi. Cek nanti tekat ya, kok ora nek ketoke. Ya, Katia. Woi, rene oto? Sama nek nganu kok ramet Pak Duk ya sabar kok. Weh, piye pesen aku mung piye kuwi? Wis siap. Lah iki lho wong-wong wis lak ngonteni kabeh ya ngene iki. Weh. Jadi ini katanya apa penjawan padahe wong-wong nek wong kaliren kabeh. Lah ngene iki lho wong-wong tak siapne nek kene kudune ndang saset-saset ngono. Wis njaluk bayaran larang. Lah mu tandake lemot ram. Oh, alah. Ya. Mosok iki katene templungnya kono dipuluk bareng-bareng ngono gak nek piring. Wah. Sabar Pak No. Kayak ngene iki lho, Pak Bud. Tangane njetit-njetit. Weh. Terus nasibnya piye engko aku baru? Nasibku terus piye? Lah sing penting mangan wareg, engko masalah kuwi dipikir mburi Pak Bud. Sing penting ngerokok enak, mangan enak. Masalah barang sing ilang wis gak usah dipikir. Nasib di tangan Tuhan, jere Pak No ngono kuwi lho. Aku ngriwari ya ngono. To temu-temu kok. Menungso isane mek berusaha Tuhan ya. Temu solusine engko mesti petuk nan. Masalahnya lek pikiran gak tenang, ngangel nemokne ngono kuwi no. Bah ya ora tenang-tenan wong kelangan. Lah ya kuwi. Aku Dadi sing duwite sing rata anu. kok pikiran tenang, kok iso jangen-angen. Yo to Pak Bud. Beh. Wis Eram. mbuh Pak Bud. Sing penting aku isirku nyenengne awakmu kok panggah bahas kuwi ya. Iki lho dipikir dhisik iki lho. Piringe tak jebone. Ngene iki yo ngetok-ngetokno laku ndi rezeki ngono lho. Ya matur suwun lho Pak Duk. Wis gak usah sing Ciduk-cidukne Oh, ngono. piringe kurang tak jebone nih. Pak suwun lho Pak Duk. Weh, wis, Kok enak to. Kudune ya awakmu bermatur nuwun karo Pak Kedhu. aku dhewe nyawang awakmu gek nyapo te bocah kuwi kok wira-wiri. Biasane gak ngono kuwi. Nek koncone susah piye carane ngibur kuwi berterima kasih karo Tuki. Ya njaluk solusi karo kancane gak usah wira-wiri kaya wong gendeng, kaya obate wis telat apa piye batine. Iku ya ngono emang. Bocah kuwi bate telat to. Kentekan obat paling Pak No. Pak No ki lho. Jaman semono ya tau nemokne barang ilang. Iso ya? Wis takoni dhewe kuwi wong enek. Pongko njaluk rono ae. Kon nekokne rono. Ya kuwi urusanmu to. Aku butuhke mek nyenengne awakmu tok nek kene aku, Pak. Coba dipikir kare. Coba pikiran kari lho, sing penting iki lho. Sawangen. Penting. Karo ngenen mangan. Asale ayam golek ngapusi wong apa panjenenganmu anjing. Sapa Pak No? Budi ku lho. Lah ya kuwi. Iki terus piye iki? Katiameng nyandi te, Meng? Lah ya wis. Lah ngawakmu wis tak bayari larang ngene iki wong ndang diimbuh-imbuhne kono to. Ndang diladeni. Kowe piye to awakmu? Wis njaluk bayaran larang. Wong ora ndang diimbuhne. Kok lho wajahe lho wong luwe kabeh ku lho sawangen. Udah lemes kabeh. Pak Bud lagi. Ya rada akeh wong kalirene panggah entek to. Katane jebone dhewe. Beh, kuwi lho lawe Pak No. Los Pak No pokoke. Wis aja samar kowe. Los kowe. Beh. Wong cepet kok gire. Ndang saset ya. Lha kuwi lho wong-wong padha ndelongo kabeh lho. Sabar kok. Beh, ngene iki ya nek wong kelametan barang ya asline iki. Tadi sebulan ngenteni. Beh, tenan. Oh iya. Tak cai sendok tok ya ora. Nah, Yacut tok panjenengan. ya ngono lah, sing saset-saset. Dadi wong wedok ya aja klemak-klemek. Nah, Anu nih mau sendoknya satu. ya sendoke ya telu kuwi no. Sendoke jebet telu kono no. Lah man ben ngonengen. Karo wong sebentar aku tak badok. Wes los Pak No pokoke. Badok to Pak No. Dahar. Ngono ki bojone disambat Pak No. Ya. Aku mam sate gak doyan mungkin sate yang iki. Ora doyan. Wes, Kurang gak? Kakek lho kurang. Oh. Cek kata. Patu sapiro?
Lah wis sak nganumu ya. Sampe sing akeh ya cek wareg engko. Yo nopo. Yo no. Iya, Bos. Pas spesial iki, Bos. Weh, jane nglulu aku apa piye ya? Penting ben wareg to, Bos. Los iki, los iki. Lah, aku. Pak Pak Mie. Kayak ngene iki lho jenenge. Wes padha rucu-rucu Ora kali kula ya. jikone sate kunge kula ah. Oh, aja. Wis ta Kene kok jumukno. gorene. Lah, Masuk ngono. mboten tenan to? Wis, Lah, gasa royokan. Wis tengko lek kurang tuku aneh engko, But. Oke. Wis los engko Terus pokoke. ngono Pak Duk. Ayo krungu dhewe ta Pak Tuk iki. Oh. Wis los pokoke trimo sate-satenan ngene iki ya. Ya sate tenan to, Pak Tuk. Iya. Sate tenan to. Peh, Jan. Untukku gak kena iki nyakot pada mecah. Oh, alah. Gitu. Rotan yang duwi. Enak gak apa rasanya? Ndang Pak Tuk. Enak apa gak? Didahan Pak Tuk. Enak. gaya-gaya. Iki ra rugi aku, wong seneng mangan ngene iki aku seneng ya. Gak, aku. Ora. Dereng ya nyawang wajahe wong sing anu ya ngene iki lho. Ngene seneng ya Pak Tuk ya. Ya. Aku tak mau pentol lah, Pak Tuk. Yang pancen yo wong wedok senengane pentol. Gak enak kok. Guyi kok. Berarti Kalau sak nduk ngono lho ben nyandi kono. Ngene iki cara wong-wonge mbenduwina ngene iki ya gelem ngene iki. Tak traktir ngene iki. aku diem. Alah nyapa to Pakno. Aku ngene iki biasa Pakno ngene iki. Pokoke duwe kerejekan leh wis raiman aku iki. Ya paling go sate saiki men aja akeh lho. Tenang ngono. Ndang lho. Pembukaannya kalem. Kalem sik. Wong-wong mangane padha Pentol. ya, wong-wong mangane padha waring ya. Lho ngono. Suwun ya pentole. Beh, manganmu pentol to ya. Lah enak. Ya pangkae nak satene to ya. Enak pentole. Aku tak nyawang wong-wong mangan iki lempane kok. Beh, Apa yo namaan to. Tak pikir-pikir timbangannya tuku wedhus nak tuku sate ini ya teh. Karek ngempok orang ngerit nih. iki. Muga-muga nek wong pengen Nikmat. ngempet dadi ngiler. Ben tengiler Pakno. Wis, wis. Pak Tuk iki sampean nganu lho. Rezekine mudah lu lancar nang kene. Wis amin, alhamdulillah ya dongakno terus. Muga-muga iso nyenengne wong-wong nek kene iki aku. Wis, wis. Pokoknya semakin gede sedekah semakin gede rezekine. Sesuk Amin. Aku malah seneng lek Pak Tuk ya. Jadi kan gak bon lho Pak no. Bahan-bahane aku budrek rasane. selama iki dadine tuku dibon. Njoga to Pakno, iki mengko wis mbayari sing masak barang kok. Ayo dadi tupet engko gedang melok mangan kene yo. Ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki tadi dan Enak ya. Beh, jan. dadi kukuti kok darani. Jan iki meng wong-wong ro sate apa rada kikrek apa piye? Rane sate sakmono andine rantek ngono kok kemlinti ya ram. Entek iki. Beh, beh. Aku ye tenek mburi mek kakekuk tok kan. Wah, Karo piak-piak. berarti awakmu yo mikir sing nek buritan kuwi men ta Pakno yo an. Heeh. Iku janji ra dingene wong yo ora. Iya wis genah. Yo dungane mesti kon ndi ngene kuwi ta. Ngono kuwi. Malah elek ilak nyuwara sesuk-esuk mesti. Diantar. Bitinge katut kolu. Bah, aku ngene trimo dingenge biting karo laran tok ngene. Kon kurah-kurah. Bayar ya ra dingengi. Tapi nang weteng pupu enak ya Pak Di. Penak ta? Lah. Bar kuwi moto bareng nyalon tajem ngono. Mari Padang ta. Gak koyo mang ta pisan? Gak. Beh, Mangan lentuk. Nentu ae gak padha kalir. Aku ngerti ya, ngerti wong-wong iki. Saiki anganmu Padang burung. Padang jinglang. Karo Arek iki, Jan. jangan mengkerine omah apa ceblok apa nyapo. Blok. Beh, sik tak ngombe sik bareng. Ini malah nyandi. Golek dompet. Brono men. Dompetmu modele kaya apa? Warnane kayak coklat ya Pakno. Ya ini priyo ketok. Tadi Pak Kenduk padha ora ngono. Lah kuwi dompetku. Lah. Kok ngawur ae. Wong pasare dompet ngono kuwi. Dompet iki modho rupa ngene iki wong akeh. Dilan Pak Duk KTP-ne iki lho. Delok dhewe ngono kuwi. Iya sing njajalnya bukang dhewe. Wis. Enek gak KTP-mu. Enek iso dadi ra enek. Delok dhewe kan KTP-ne bener KTP-mu apa du? Aku dhewe ora nyawang KTP kuwi ora Duh, nyawang. KTP-ku lho Pak Duk. Nah, bener-bener KTP-mu kuwi. ora. Iya. Jajal deloke. Nggih,
Ya duduk to wong iki kuning putih lah kowe. Wih. Lah kuwi lho. Lah sing genah Pakno sing genah kuwi lho. Aku bar kawang wajahmu remang-remang nek kene jelas. Nah. Kuwi Pak Jai piye nek KTP? Iki lek ngomong wis sing genah Pakno. Padakno. Jenenge sapa? Dianduk. Lah iki Budiono. No, ya ora padha berarti udu. Kuwi fotoku lho Pakno. Tempat tanggal lahirmu nek ndi? Tanggal Iso piro? joglangan to? Tanggal piro? Iso joglangan. Lah iki dron to, tak wacane ya. Tempat tanggal lahir Kediri 21 bulan 11 1985. Olu. 88. Iya dadi nomne apa? Lah kuwi golongan darahmu apa? Irik. Heh? Irik. Padha gak Pakno? Sik tak golekane golongan darah tulisane nek ndi iki. Iya irik iki Pakno. Padha gak golongan darah kuwi? Ora padha. Heh? Lah kowe warga negara ndi? Indonesia to, Bang? Oh bener rek warga Indonesia. Darahe kuwi lho padha ana darahe kuwi lho Pakno, sing mbak kuwi. Iki darah irik Pakno. Darahe B apa-apa kuwi? Heh? Oleh kondi memang. Alah kuwi mau aja aku. Golongan darah nganu. Apa iki? Ngotok-ngotok ngono. Kok gak jelas. Lho ngok bong malahan. Golongan darah tulisannya kosong. Wah kuwi. Ngono jare darah kirek Pakno. Berarti ra sesuai nek kuwi karo KTP berarti. Kenal iki duduk iki. Wis genah ngawu-ngawu Pak Bud, jenenge dompet wis modho rupa. Enek iki lho Pakno demungi kok. Aku lek babakan liyane gak apa duitku entek ra apa-apa. Iki lho sementing iki. Ya iki wis lain nek. Beda ta? Citoke mirip dalang, citoke mirip kirek. Ya iki. Ya darah ya ora padha berarti. Lek ngomong mesti kemacon to Pakno. Iya awake dhewe iki ampih awake dhewe hubungan kekancan nek wekmu ya wekmu lek dudu ya dudu. Dudu ya Iki dudu. asli nekku Pakno. Sah iki. Masa sah? Kelasne duite. Oh, enek duite. Enek duite ta? Lah kira-kira duite piro? Lali. Ora? Wah, lek kuwi wis. Akeh apa saiki? Duwe sing dibayane kowe kon tuku sate mang karo tuku iki. Bu, Alah ra apa-apa. Wis dipangan bersama. Wis padha dipangan. Lah, aku- Mosok kuwi bener-bener namu Pak Bud. teanku iki sah teanku. Kira-kira duwe enek sak miliar. Ora enak ya wis paling ya 300-an paling. Wah iki. Gambaran dik petang atau dipikir. Sing penting wetengmu wis padha wareke ta? Wis. Lah kuwi mung bener-bener dompetmu. Ya berarti sing mau pangan kuwi ya duwemu dhewe. Ngono lho Pak Bud. Ngono to. Ya aku ya matur suwun Pak Bud malian ngene iki. Aku thank you, Bu. Arep budal ngarit hawa panas tenan. Panas kentang-kentang rada di alesan. Ojo lali sarapan budal gowo gledekan. Nyeruput kopi pahit ben ora malesan. Retret ngaret, ayo budal ngaret. Retret ngaret, ayo budal ngaret. Retret ngaret, ayo budal ngaret. Retret ngaret. Keglaknya ndak pacul budal menyang sawah. Bendapur tetep ngebulono sing di mama. Delok tanduran lemu ati dadi bunga. Pas panen